Proses menaikkan arah-arahan. Persiapan prepare takbir keliling Idul Adha 2026. Nanti malam, tinggal nanti malam, guys. Ini di gini Brembang Candisari ya. Brembang Candisari kayak arah-arahan ning kono, guys. Engko tak sepil ya, guys ya. Dan nanti akan membawa sound dari Das Audio iki. Sound Ryan iki berarti. Ini yang kemarin baru bikin iki, guys. Jadi ki Ryan kanggo takbir keliling kok bengi. Iki lagi masang kandange. Nah, iki sone engko sing digawa ki apa wae iki, Ji? Iki telu iki. Pirang sap berarti? 6. Rong sap. Oh, rong sap. Jadi ki Ryan iki, guys. Sing digawa engko iki. Iki. Terus iki karo lha Ramudi. Oh iki tok. Loro tok iki. Wah, kurang iki nggur loro iki, guys. Engko terus sing dhuwure iki sing kuning iki, Pit. Iki, iki wis dikei gantolan kok berarti iki digantung iki. Nah, iki ono gantolane, dadi iki engko digantung. Ya nanti kita lihat teksone, guys yo. Iki dipasang adange kae. Di prepare ini ning base camp itu Ronggo Mudo terus kayak arah-arahane ning kono. Oke, kita sepi arah-arahane. Halo guys, halo. Iki sing anu, sing gawe iki. Sing nonton berarti sing ngrusoi. Lah iki arah-arahane iki. Wah, iki full gerak iki. Oh. Iki. Waduh, sikile ra ono kecel, sikilmu botol tremplek kene, Cel. Iki arah-arah apa iki? Siluman apa iki? Iki siluman apa iki, Tel? Lho, lha kuwi para koruptor. Para koruptor. Iki para koruptor. Dadi para Oh, para koruptor iki. Dadi namate jarine koyo ngene iki namate iki. Lho, iki kalunge nggawa wah titanium iki kalunge. Terus iki ana sing grep ora ta iki? Oh, paten kabeh iki, guys. Iki, paten kabeh. Nah, terus untuk bagian kepalanya keren iki, guys. Iki kepalanya iki nggawa iki lho sing gawe ogo-ogo iki lho apa jenengane kuwi. Jenenge apa to sing warnane pink apa, Pit? Apa? Clay. Oh, clay lah aku ngomong clay iki lali terus, guys. Iki sing digawe ogo-ogo warnane pink lho. Lah biasane kan jutuk kang gawe. Lah dadi iki nak nggawa clay iki ya, kuwi iso dibentuk-bentuk ngene iki. Iki kepalanya jos iki. Terus ada lampune kayak ini bagian matanya juga sudah ada lampune. Lah iki kok ditumpake ning gone truk kene iki, guys. Lah nanti di belakangnya ada Das Audio yang akan memeriahkan sing jedak-jeduk lho. Iki. Wis ready. Kono tulisannya Cina iki. Oh. Terus rambutnya gimbal kayak. Jadi saka rapiah di kelabang. Di apa sih ini pelintir nak cara kene jenengane pelintir. Nah, kayak jadi seperti gimbal ngono kayak. Oh, ada tanduknya juga. Tanduknya dari kardus. Wis ready iki, guys. Oke, kita lihat yo persiapannya iki. Ning gone basecamp Ronggo Mudo iki persiapane. Untuk desele iki wis diunggahke. Iki mah aku ora weruh lek unggahke piye iki. Iki lek unggahke piye jal ki, Mom. Aku ora weruh sayange. Iki wis munggah ning gone truk. Nah iki. Andenge sudah dirangkai. Nanti kita lihat teksone Das Audio engko suarane kaya apa kita akan lihat. Yo lagune sing anu berita copyright, lagu hurek ora. Kita lihat nanti guys yo, teksone seperti apa. Soalnya ini baru perdana iki kok, perdana Das Audio iki son anyar iki, guys. Das Audio iki. Ngene iki jenenge apa ki, Zi? Iki jenenge apa ngene iki? Ora maksudnya jeneng kan ono tipene anu, CLA. Oh, CLA. Aku ora mudeng son dadi iki ngerti. Oh, CLA. Dimodif. Oh, CLA dimodif. Lah iki speaker ning endi iki? Speaker ra ketok, Mas. Ora ketok speaker. Oh, ning kene iki yo, Zero. Mas, bok vakum. Oh, bok vakum. Oh, bok vakum. Oke, CLA iki. CLA terus sing digantung kae apa kae? Apa? Perlombaan T24. T24. Oke, sing digantung iki engko guys sing warna kuning iki rombaan T24. Nah iki berarti engko nggawa loro apa pira ki sing digantung? Loro ya? Oh, papat.
Oh, berarti 4 ini nanti yang apa di bawah. Oke. Terus Bedile bapak. bedil. Bedil sing ndi? Iki tak purep iki. Oh, iki. Oh, berarti iki berang. Heeh. Oh, iki bedil. Bedil jenengane. Heeh. Sing ronok ngono. Kayak gone Musa ya. Aku ki ra aku ki ra mudeng son ya, guys. Nah, dadi ki T4 tok pira mau terus kayak pemoto CLA. Nah, ki karo botil-botil malah paham botil-botil ini aku ora paham. CLA. Yo pokoknya kita tunggu guys yo. Ki gerek dipasang kok terus kita lihat cek soundnya seperti apa. Ya, kita tunggu pokoknya. Proses menaikkan arah-arahan. Oh, tak ada ini toh. Wis judi apa toh? Pengen beroh loh. Buka. Sakret. Kumpul-kumpul. Bijine raketnya gue palu. Toto palu. Ya, ini untuk lebih tak-tok ya. Proses menaikkan arah-arahan gitu. Jadi ditaruh di depan, nanti di belakang sound. Di belakangnya sound. This is special perform BK 29 Production. Jadi untuk sementara kita memakai apa lenare ya. Lenare 2 dulu. Soalnya ini ada 2 lagi tapi yang 2 baru di gaweke dudukan iki, guys. This is my potensi. Ini ya persiapan takbir keliling nanti malam di Brambang Candi Sari Kerajaan Lor Kecamatan Karangkawen Kabupaten Demak, tepatnya ini di depan basecamp Turanggomudo. Jadi nanti ini ya, ini tadi sudah dinaikkan, disetting, nah terus dilepas, didunke meneh gawe nyeteng sound systemnya. Nah sound systemnya sudah dipasang, nanti akan dinaikkan lagi untuk karakter arah-arahan ini. Siap takbir keliling. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.